Ya, jajal ya, ganti kene. Iya. Kurang. Ini kene lho. Goblok. Kurang. Lah memang pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jeleng. Yen memajang among karo Halah lehmu engkres kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Kak Yuda, contone. Wong kaya cukup kene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya. Kurang jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho, watos ya iki kok iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho Mas. Kaya kuwi piye maksudnya piye nek pas kowe Pas aku nyolot medune langsung mak jeleng. Oh, mak jeleng. Jeleng. Iya. Sing jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku mumpul medun mak jeleng. Oh iya Ya, betul, paham. Dan dulu dante. Ya. Jeleng. Ora cangkeme, Mas. Lah piye Lah piye to mau jaluk dijeleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem? Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng. Ya, tabuh bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mah ngomongane. Gentenan. Oh, gentenan. Gentenan. Piye to njaluk kok Sing ngendang yo gak paham Mas Mbutil lho. Anu timbul lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Lho, gentenan ta wis. Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu Oh, sing lho dinut kok ki iso. sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, Ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Ah, ayo Nduk. Kembang wai watan guna penak Mas. Gintung. Enak. Pengen perawe. Jan, enak. Ayo mondol, ndang gentung-gentung yo. Ayo. Ayo, siap. Ji rolu. Iso apa ora Lah tapi iya. kaya aku ngene iki lho. Ya Kok iya wates. tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo Mas. Enak. Lah. Nggon iki lho mau. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, Bokongnya bokong ning dijokne. guri. Jokne. Dang. Yo. Alah, Yo. ketok iki lho, Yo, ndel yo, ketok yo. kene lho. Yo. Kene lho Yo. ketok. Ya jajal. Mbak Winong yo. Urung sebelah. Bos karo muni wae iki piye? Ora kena. Iki kita. Lah iki Lagi. iki. Ora kena Loh. iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora iki berarti. Ora muni.
terakhir. Iki. Terus. Yo. Nah, terus. Pun. Ambulan. Pun Mas, larine pun pejah. Pun. Sampun Pak, larine pun pejah, pun aman. Nah, Piye Mas? tukok nondrok. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacita. Sakil. Oke, masih bersama New Kampret. Modelmu kok iso. Piye? Umpaan. Wis kaya rantek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kok entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantek-entek. Mergo seneng nabuhi kowe. Iya Mas, soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho, makane Pak Rektor diterusne. Pak Rektor langsung WA aku, pesen kowe gak oleh mulih. Kenapa? Arep dituku. Gua apa? Nggo cetik geni. Receh kok piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Nggih. Panas Cak Yuda Parian, ayo. Parian nggih. Baptius Natalis Unesa. Des Natalis Unesa. Oke. Buah markisa manis rasanya. Unesa jaya selamanya. Gendut lintang, lagi ada kalah. Ayo. Nggih. Ini khusus buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Enggak. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak Bincing kula kuliah teng mriki bareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa. Diparingi apa? Paling beasiswa. Beasiswa. Sak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Kayak biota Luar biasa. juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Kowe ndol. Oh iya, iki mau carry ya durung parian Ya ya. iya. Nano Nano. Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Jonggusah pitik. Jonggusah pitik. Cak Hasan kula nyuwun duwe. Lah.
Gila-gila lambene. Oh, kok. Saru seniman. Saru. Kalau dirogohne kalau. Lah kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae lho Mas. Diaweke lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Gundul cengok. Aku pengen melu. Aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Awan. Tuyul malah tarutul ning Sah pitik. Terus Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Makasih. Bu Rektor. Wes. Merembet nang ndi? Kuwi ae wis. Wis ndang rene. Bapak maring masa ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah kala. Ah, iya to. Woi. Suwun Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Wis ndang rene. Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketok akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene. Oleh pira? 4 yuta. Kono piro jeremu 750 to. Lah milih kono. Lah kene 4 yuta, kono 750 to. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, ndang. Ngen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakne njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine setruk akhire. Sesuk setruk. Nggih. Pundi niku? Lho. Ngen kula Solo mriko. Bu Solo. Solo. Niku Solo wong kula Ngawi kok nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul nih bar anu njiko dhuwit to. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki, entena. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nggih, Rektor, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Lho. Kok. Panasutan hutan panas saling aling cepi Nadian wadon sarata Suara suling Kumandang nyentak kali ulun. Panjenenganipun tapi Pino mane banyu bane Adik jaman jarak kelingan
hati Bu Kesi, ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas sedalam-dalamnya. Yo. Tarik napas, Bu. Kurang sithik. Iya, tarik napas meneh. Alhamdulillah. Ya, wis lair nduk lanang. Ayo. Malah kaya wong bayen. Nyuwun sewu Pak Dalang. Pripun Bu Sinden? Dalu niki wau enten surat saking mahasiswa jurusan Basa Jawi menawi boten salah badhe duet nembang Mawar Kuning wonten panggung duet kalih Bu Kesi. Oh, nggih. Lah menika layangipun sampun dumugi mriki saking menika Farel Yuda Kusuma. Mbah Yuda nyapa to kok kene. Udu iki mahasiswa kene tahun 2025 iki. Ya mriki Mas Yuda make duet kali Bu Kesi. Ayo mriki. Ayo Mas Yuda, mari naik ke panggung, monggo. Mas Farel. Dilanjut riyen nggih. Dilanjut dintek kesik mangke Mawar Kuning duet kalian Bu Kesi. Pinarak mriki riyen Mas. Nggih. Ya Bu. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Profesor Setya Yuwana. Wah iya, panjenengane sing wis foto karo awake dhewe sore mau. Ngono kuwi. Monggo Bu Kesi. Sugeng dalu Mas Yuda. Nggih, Pak, wilujeng dalu. Nggih. Kok lenggah mboten jumeneng? Lah pripun?
Mboten napa-napa jumeneng mboten napa-napa amit sewu. Nun sewu lho Pak. Nggih mboten napa-napa. Ibu nun sewu. Ha iya, mosok sik enom wis ora jumeneng. Ayo. Lek grogi kula Pak. Mboten napa-napa Mas Farel nggih. Asli saking pundi? Kula Jombang Pak. Jombang. Nggih, leres. Semester Nembe semester setunggal masuk tahun ini mahasiswa baru. Fakultas Bahasa dan Seni. Nggih. Prodi Sendera Tasik. Wah, iya. Lah ini teman-teman saya nih Pak. Wah, luar biasa. Dados nggih murite Pak Joko Porong niku. Injih, Pak Joko Winarko, Pak Joko Pak. Wilujeng dalu. Nganti elek dikepruk lho kowe, ayo. Nun sewu. Mawar kuning. Nggih. Nggih. Dangdut nggih Pak menika nggih. Oh nggih, dangdut. Badhe nembang jen? Wah, sareng-sareng mawon. Oh sareng-sareng. Nggih, sareng-sareng mawon. Nggih, siap. Nggih. Tembang ini juga doa yang terbaik untuk kampus UNESA. Menika lak mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun yang ke-61 kampus UNESA harum dan indah menuju Indonesia Mas. Amin amin. Monggo saya diaturake mawar kuning. Yo bersama Mas Farel Yuda. Nggih, matur. Tepuk tangan yang meriah untuk Mas Yuda. Yo. Rasane kang lagi metek tandurane marem tansah gawe sengsem muga-muga terus ngrembaka sak teruse Tuti tok nggih. Nggih. Apa? Kapilut. Nggih. Monggo Mbak Tuti damel isu-isuan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Yuda saking Ngawi. Lek Cak Mondo keng pundi?
Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mbok setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo. Kaya Dulu anu lho, Cak Mandol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus iya Cak ya, foto. Asal bisa. Syuting rumiyin dereng Syuting. dagel niku pertama syuting, nate damel film pendek bareng kok niku. Keren. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Ya kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iki? Ya didol. Wis gak payu Ora nyuting. payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula sering syuting kados disuting. niku kados anu niku masih Niku, sing nggih. dene derek Kameramen niku. Dadi niki lho, niki niku gubedi sirahe cilik. Headphone niku gede ngoten, sirahe cilik. Terus wonge mboten ketok ana nyutung sing lucu asline niku Pak Yoyo. Nggih. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndas kuwi sosok ya sakmene barang. Ayo. Yo diaturake Mbak Tuti iki Kapilot. ngersake kapilot. Nggih, siap siap siap. Enggak, yo diaturake Cak, kapilot dening Mbak Tri Hastuti. Yo. La la la. Tong.
Matur nuwun Mbak Tuti. Elok. Kayune Purwasa Jati
ilir-ilir tandure Wosumire ijo raya-raya kasengkona eka bumi dwi sawah trigunung catur samudra Pancataru sapangonan Sapta Pandita Hasta Tawang Nawadewa Dasaratu Guru goring jagating pakeliran yekti mungkin arya ngurmati mijiling repat Panakawan mlampah ngeksi konto saya kalwara sabyor lintang kumadap titi sonyo tengah wangi kumprang kandaning puspita
Film kok sih, film biru. Ki ngomong apa toh? Iya lampune lho dikek biru ora nggih. Kafe. Ben ben nono. Yuk, awas. Aku tute dialange cilik. Ata omben. Aku Mas Joko Porong sik kelingan kalih Kutut Manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae dasarane wis cetha gawe omah model piye ya tetep iso. Ha iya wis elok temenanan. Bar iki genah ndak. Ayo ngono iku. Terus Bu Kesi sampean Bu Kesi. Pakan. Kon dhuwur Bu. Minir hatta kutute dialange mabur anta bakan Putri bakan Lah sing ngendang Mas Joko iki sing ngentekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Yo Mbak Tutik iki padha-padha le komposisi iki. Ayo. Ayo Tik, ayo imbang ngono kuwi Mas Joko yo. Jarwo model. Jan kaya Yeni Arama. Ayo. Iya. Lah kula mungkin mboten sae wirang lho Pak yo ya. Oh, ora, wis kulino wirang nek ra apa-apa.
Awas, Mas. Kompak to lek sindene tutik karo Mas Joko. Ayo. Bar iki terus duka. Ayo, nggih terus nggih. Tuti, ayo Ti, awas Ti. Aduh. Aduh. Bentar ya Pak ya. Ya ditata sik linggue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah. Aduh. Malah parahyangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tadi kan cengkoknya masing-masing toh. Iku tut Pasundan iki. Ayo nggih. Aduh. Aduh. Lai. Apa iki? Lai. Kalau mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Lai wong bakas. Angel, kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale tutik lho. Ayo. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Gawa kowe genah wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah. Iya, agak keras gitu loh. Ah iya, iki nekat lek iki. Hawangi. Wangi. Ya layo Mas, kutat mangkang. Jaluk ngombe. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko Porong. Cak Yuda, pripun komentar jenengan niku suarane Mbak Tri Hastuti niku seriosa niku wau. Niki wau. Nggih. Kalau aku sih yes. Yes. Oke. Mosok